iki dhewe iki ciblon ning kali to. Wah, jos kuwi wong hawane ya lagi panas kok. Piye, Cah? Cocok. Iya nang ngono lah nyang. Aku pesan dino. Kowe apa? Nah, aku ya dilan dino, aku campur asis yo. Nek kowe sap, insyaallah yo dino. Aku wis sunat deh, wis saged deh. Ora kaya sujen, wis awake lembu. Mesti poso manuk empit. Hah? Manuk empit. Nek lho. Lah aku ya poso manuk podang, apa-apa madang. Wes, gendang panas iki lho. Ya yo, tapung melon. Gas. Alhamdulillah, sesuk sore iso buka bersama neng masjid iki, Pak. Nyuwun pangapunten Pak Penewu. Ya. Niki mangke kula angsal bagian boten niki. Ya mesti oleh to, Pak Men. Jenengan kan sing ngopeni bendinane. Nek aku lak ming nek panen lagi teko. Alhamdulillah. Aja kuwatir. Saged ngicipi le panen gedang. Kok doramimu ngopo ke? Wuh, ana cah klacen. Sik. Lho, kene Pak Panewu bareng ke? Wah, ra bener ke? Mah diciplati Pak Panewu. Senenge bocah-bocah adus ning kali. Seger. Pak RT. Geger iki. Kopi. Kopiku. Lah, rak tenan to. Cah. Mandek. Minggir. Pak RT. Cah. Nih. Pak RT. Iki poramu. Sing mbok cipati iki Pak Panewu. Kowe kudu hormat. Ya, blok. Hormat, blok. Lah, rak dagel to. Lah, kan sanjange kan hormat. Jan didikane Pak Padimin iki. Padimin. Iki lho. Gara-gara bocah-bocah iki malah klambine Pak Panewu kebes. Anu. Wau niku lare-lare nggih pun tengah nggenipun siblon. Ning gandeng truk minggir terus nyipati Pak Penewu. Kula nggih mboten ngarep. Wes, ora apa-apa. Arang yo bocah-bocah. Tur sesuk kan wis wayahe poso. Lah saiki kan pas bocah-bocah do padusan. Ngono. Gatekne ngendikane Pak Panewu ben tambah pinter kowe kabeh. Nggih, Pak RT sing ganteng dhewe. Lah nek pas sasi poso kula kalih rencang-rencang oleh renang mboten Pak RT.
Nah, nek kuwi kene tak jelaske. Kene. Iki kene sik, Kek. Nyuwun ngapunten nggih, Kene, Pak. nggih. Panewu nggih. Iya Pak RT. Monggo. Tak jelaske di mriki ya cah-cah. Ana riwayat saka Ibnu Abi Syaibah, ana wong sing weruh Kanjeng Nabi Muhammad SAW nate njupuk banyu lajeng ngusap-ngusap rikmanipun utawa rambutipun nalika wulan Ramadan. Lajeng Nabi Muhammad SAW kumur-kumur lan sakteruse iki terus ora diombe ora ya. Kanthi riwayat iku berdasarkan riwayat Nawawi usap-usap rambut renang ciblon kuwi oleh ning sasi poso. Nanging dingeteni ora oleh ana banyu sing mlebu ning awak iki. Contone saka kuping, saka irung, apa meneh saka lambe kuwi ora oleh. Mulane sing ati-ati. Wis paham to, Caca? Nggih, Pak RT. Wis gandeng iki wis sore, tur ya awake dhewe wis oleh ilmu saka Pak RT tentang nek ngelan renang ing wulan poso. Ki aku tak pamit ya, selak ditunggu ibune bocah-bocah. Matur nuwun ya cah-cah ya. Nuwun Pak RT, Pak Min. Aku tulung kok dilanjutke resik-resik. Pak Min. Pak Panewu, kula mboten ditinggali jange to. Ya njaluk Pak Min ning kono isih ana engko. Ya. Nggih, Diopekke Pak Min. Nggih, Nggih ya. Pak. Nggih.